Pun saya bu pak, assalamualaikum awus pindah silaturahim kepinggalipun badhe nglamar kerjaan. Oh ngono ya coba pak. Lo nggih monggo pak, monggo. Kis lengkap ya? Sampun. Ijazah, kir dokter. Oh nggih sampun pak. ATP KK, wis digalisir kabeh? Nggih, sampun. Aku tak kangen ya. Oh nggih monggo. Namanya siapa jeneng-jeneng? Marno pak. Marno. Alamatnya? Jeruk. Wis nikah ya? Sampun. Lanang tenan? Nggih pak, saya setu jalan. Takkan ya? Kowe ndel mah apa urung? Dereng pak. Kowe ora iso ketampo ning kene. Aku makaten lho pak. Mengko kowe mesti ngejok ning utang ning perusahaan. Ah mboten lho pak. Sak janipun tiang sepah kula niku sampun sugih. Ya malah ora ketompo. Lah kok makaten lho Pak, pripun? Engko kowe kerja mung kok hiburan, nongkrong-nongkrong wae. Setting-settingan terus. Kowe wis ndes pecah motor apa urung? Dereng, Pak. Wah, aja kurang pangapura. Ya ora ketompo. Lah kok makaten, Pak? Engko kowe mesti njaluk bantuan kredit. Gampil mungkin kalau pun gadah kendaraan mungkin kalau betul mriki. Wah, ya ora ketompo. Teko ngaten lho, Pak. Tempat parkire wis kebak masalahe. Kowe wis lulus sarjana tenan? Sampun, Pak. Kene iki golekane lulusan SMA. Janipun niki nembe badhe skripsi lho, Pak. Malah ora ketompo. Lah kados menapa, Pak, skripsianipun? Lah mengko mau kerja ning kene, minggu ngetik skripsi. Nek wis lulus terus golek kerjaan ning perusahaan liya. Kowe seneng kuliah ora? Mboten lho Pak, kula serius badhe pados damelan. Ora ketompo. Lah kok makaten lho Pak. Lah engko kanca-kancamu lan anak buahmu padha stres. Janipun nggih sithik-sithik saged guyon lho Pak. Mangko gawemu mung diagel ae malah nggae guyu kancamu, malah ora kerja. Anakmu akeh apa titik? Kathah, Pak. Ya ora ketompo. Pira kae? Sekawan. Nyambut gawemu ora tenanan, ming mikir gawe anak terus, alias mikir, oh iya ae. Janipun niku yogane namung adopsi lho, Pak. Ya tambah ora ketompo. Lah kok makaten lho, Pak. Gawe anak ya rasa-rasin, opone nyambut gawe. Mboten lho, Pak. Kowe iso internet? Mboten lho, Pak. Ora ketompo. Perusahaan ora nampa wong buta internet. Lah sebabipun napa, Pak? Perusahaan kene kuwi sing dibutuhne wong-wong sing iso internet. Tapi ora butuh sing tenaga buta internet. Sakjanipun nggih sekedhik sikine saged lho, Pak. Tambah ora ketompo. Mengko gaweanmu mung update status ae. Kowe waras? Waras to niku, Pak. Waras. Ya ora ketompo. Oke, ngenapa lho, Pak? Mengko kowe ora kerasan paling-paling kene. Sakniki pun rada edan lho, Pak. Ya ora tak tompo. Mengko kowe padha karo sing delok film iki. Rada edan nonton film sampai entek. Aja kurang mangkuro ya ora tak tompo iki berkasmu digawa bali ae. Oh, nggih nggih nggih, Pak. Pangapunten lho, Pak, repoti panjenengan. Ya padha-padha ora apa-apa. Sepunten mawon. Sabar ya. Nggih, sarang rumiyin nggih, Pak. Iya, iya, iya. Sabar. Nggih, nggih. Jajar, rena sih. Oh, kenapa lho Pak? Itu kenapa? Kenapa itu sih? Kira kalau ketinggalan. Iya, iya, iya. Kok ngingin? Kaji ulang ini. Eh, sampai nih gue. Kok ngingin, ngingin. Kenapa itu Pak? Ini saat wisi awak mau pamit kok gini, emang kok rumong so melas banget. Kayak dia sajanya aku ini butuh karyawan. Awakmu saat gawe-gawean ini iso tak tombo kerja nih gini wiwit sesuk ya. Oh nggih nggih akan beli Pak. Eh dengan catatan ya sing tertib ya. Nggih nggih kula harus masuk baju bersepatu. Oh nggih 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 Pak, nggih nggih. Matur nuwun sanget Pak. Yo padha-padha. Nggih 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 nggih. Yes.